di terakhir ijazah atau wadawu kanjeng Nabi kon langgengnya surah Fatihah, surah Yasin, surah Dukhon, surah Waqi'ah, surah Muluk, surah Kausar, surah Kabirun, surah Ikhlas, surah apa Falak. Nah, dibagi dhewe biasa lho, dipenake ngono. Ngene tak kandhen kok kadamen bae. Nek surah Fatihah ping pinten bae? Ping 3000 ngono kok bentem bener. Aku tahu kok. Waqi'ah ping 15. Wanjine Barisa. Gue mesti rangkoni. Aku tahu. Sing ngijaya aku muni ngene. Saiki wis almarhum. Tiang maca Waqi'ah ping 15 saben bareng sak. Kok nganti ora sugih suwek tangem kula. Nanti suwek. Tapi aku ora tak lakoni. Maca Fatihah mboten jaluk sugih gak enak aku. Dene diparing sugih ya alhamdulillah. Biasanya sudah pakai bak subuh, ya sini bak do maghrib. Surat Muluk, surat Kafirun, Ikhlas, Falak, Nas, batu asaran, tobat sembahyang terus apa-apa. Insyaallah selamat kabeh yo, muga-muga aman.